Assalamualaikum, tanggal 24 November 2025. Aku arep nulisi mangkok supaya ben ra kliru karo tanggane. Ya iki mangkoke Mbak Yuku. Iki sing urung ana tulisane. Terus mari ngono sing iki wis ana tulisane huruf R. Iki mau wis tak coba huruf R. R iki kabeh huruf R. Nah, lek apa? Rada angel memange lek huruf kuwi sene bulat-bulat, tapi lek pamane huruf L apa huruf U barang luwih mudah. Iki carane ngene bola-bolaku kita tak delokne ya, kemau kan sing wis ditulisi. Iki sing belum ditulisi alate diamond sing luwih rada penak sing wis ngene iki tugel ngene iki terus rada lincip penak iki, utawa sing ngene iki juga enggak apa-apa, sing penting pojokane kuwi ya. Terus tak sepilne carane nulis. Engko lek wis ana wis dadi tulisan, nah wis ditindes karo diamond iki terus ndi Mbak Yu? Terus ditindes karo iki sing spidol permanen. Dadi tulisan iki mau kok iso jelas nyapa sebabe ditindes karo spidol permanen. Sik ya kanca. Iki carane boloku ya iki mau diamone iki langsung ditindes ning ngene. Ditindesne. Hah? Ya. Ditindesne nulis huruf R ya. Sing rosa ae supaya ben iso enek tindesane. Lah iki soale kan dudu tulisan sing kaya nggen sing tulisan untuk nggen piring ngono kae wong iki ya mbok menawa kanggo karo panjenengan semua, mbok menawa ada manfaate ya. Nah, ini belum kelihatan. Sekarang tak tindes karo spidol permanen. Spidol permanen huruf R. Nah, sip. Kan huruf R. Matur suwun bola-bolaku.